mau disampaikan dari saudara kita yang punya traveling umroh haji. Monggo dikai ngomongnya ojo sport ya nak ya Darmawan. Oh nggih monggo. Sport itu olahraga, support. Oh support. Ayo disupport nek semangat nggih. Nggih. Ayo support. Monggo supportnya Mas. Tek tek dulu. Monggo tepangaken Mas Tono kali warga mriki. Nggih, monggo. Nggih, monggo. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula nderek lenggah mawon Romo. Monggo jumeneng mboten napa-napa, monggo jumeneng kersane. Nggih, kula Tono saking Sedati saking Juanda. Pak Beda, monggo mriki. Kula pribadi nderek remen dados pemerintah daerah Sidoarjo ikut peduli kali kesenian wayang. Nggih, alhamdulillah. Gagrak napa malih gagrak borongan nggih. Niku aset daerah Sidoarjo, kula nderek remen. Mugi-mugi boten mugi-mugi donga kula sedaya kesenian menika tambah ngrembaka, tambah guyub. Amin. Amin ya rabbal alamin. Damel Sidoarjo, damel Indonesia. Amin. Kula kepengin nderek napa ngenger urip, ngenger ngaji, ngenger napa mawon daleng napa ngene kesenian wayang. Nggih. Sageta mangke mbok menawi sedaya napa Bapak Dalang sedaya Nggih. pepadi seniman Sidoarjo menawi kepengin napa nderek ibadah umroh mangke ditata mawon kersane napa sing dados cita-citane rukun Islam Nggih. saged kasembadan. Amin. Hargane mangke harga seduluran. Ah, Insyaallah. intine ngeten. Nggih. Mas Tono sakturune iki punya traveling haji ngoten lho. Nah, mbok menawa seniman nanti punya niatan untuk ke sana, niat dipanggil Gus panggilan Allah. Turunwali masyarakat sekitarnya di sini, monggo nanti tenggene Mas Tono bisa menghubungi kali adik kula Darmawan. Alhamdulillah. Labbaik Allahumma labbaik. Amin. Labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wa ni'mata lakal wal mulk la syarika lak. Romo mau sampean wis tau rong ngulon ta? Balak-balik. Oh, balak-balik. Nang Semarang. Oh alah. Mugi-mugi saged berangkat sedaya mangke. Fasih. Muga-muga sing mriki sing ten mriki saged lungguh kados sedaya. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kula rada gruyu Rama Sari. Dongano panjak kendang kondisi lungguh kaji. Nggih. Monggo. Nanti kalau misalnya ada waktu Romo nyuwun wekdal mangke damel acara wayang gagrak porong mangke biaya napa mangke disiapaken. Siap. Alhamdulillahirabbil alamin. Nanti hubungan kali Mbak Ndut Nggih. kali Pak Johan. Pak Serajenengan kali Pak Johan. Pak dosen nggih. Ngoten mawon Romo waktune singkat tapi acarane padet. Pokok sampean iso dadi partnership. Amin. Dengan Rang Dalang. Nggih monggo. Niki Mbak Erda ada yang disampaikan. Monggo Mbak. Monggo harga. Nggih. Matur nuwun sekedap mawon. Nggih. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Menyambung Romo tadi saya nggak bisa bahasa Jawa. Oh, enggak apa-apa. Kurang bisa kurang pinter. Bang, aku ya gak patek. Menyambung. Aku ya gak patek Jawa kon lho. Menyambung niku kerasa ket biyen. Travel kami Aliston untuk khusus untuk warga Watu Golong nanti kalau mau daftar ada brosur yang disiapkan sama rekan-rekan kami. Nggih.
Nanti cukup passwordnya Watu Golong gitu aja ke nomor telepon yang ada di brosur. Oh, nggih, Nanti nggih. ada diskon khusus. Wah. Nggih. Pak Kades selamat. Nggih. Ada Ya. diskon khusus. Nggih. Passwordipun Watu Golong ngaten nggih. Passwordipun Watu Golong. Watu Golong. Nggih. Watu Golong ngoten mau. Nggih. Nanti ada di nomor telepon di brosur yang kami sampaikan. Nggih. Oh, nggih. Alhamdulillah Oke, rabbil kemudian alamin. satu lagi Aliston selain selama ini umroh bersama dengan para kiai, saat menikah selanjutnya umroh bersama para seniman. Kepingin Tepuk partner tangan sama semuanya. seniman. Tepuk tangan untuk seniman nih. Monggo dulur-dulur Nggih, matur nuwun seniman. supportipun Romo. Matur nuwun. Nggih. Mek ngoten tok. Nggih, napa malih? Mbok menawa ana didik-didik neng ngoten. Kula pengen nyanyi tapi mboten saged. Oh, nggih. Tobat kapok lombok kadang-kadang mangan kathok. Monggo matur nuwun supportipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hebat ya. Seniman dipercaya ana gone di Seniman traveling. Seniman dikei wadah kanggo umroh Wis haji. muga-muga lancar kabeh ya. Panjak gong mang. Kula daftar. Anggun katanya Daftar daftar. raskin. Iki umroh. Amel. Romo Nggih. tambahi sekedap malih dados anggota Pepadi Sidoarjo termasuk mangke dados panitia, dados leader. Bukan pepadi nih. Oh, Aliansi Dalang Gagrak Porongan. Porongan. nggih, dados doyo niku Aliston mangke milik